ingkang kaprah winastan dedulangan. Monggo dipun aturi samya dhahar dedulangan. Ndedonga langkung rumiyin. Alon-alon dimen binerkahan ing samudayanipun. Bismillah. Enak tenan ditelaske Mas niki. Mboten napa-napa, mboten saisin kali Mas Komar. Niku wis weweke dhewe. Dahar dedulangan kinarya pralambang manunggaling kalih keluarga ingkang samya bebesanan. Inggih awit saking manunggaling titahing Gusti ingkang asifat jalu tanapi wanita. Anggenipun dahar dedulangan mawi srana lawuh adi andhep bratandani pilih kekalihipun sampun mantep ing nolong manunggal ing cipta rasa miwah karyanipun. Dahar dedulangan tisang panganten arsa liru salwiring kondong sabarang pakarti ingkang dumadi arsa rembag datan wonten ingkang dinamel wadus. Purna dahar dedulangan risang panganten tumuning ngunjuk daya wening wujuding tirta suci Perwita Sari. Ngunjuk daya wening risang panganten arsa liru salwiring rasa sejati jalu danapi wanita. Manunggaling rasa sejati jalu danapi wanita padha saged hamba berkomo komo ingkang awadi seda manunggal nyawiji lawan komo kang awadi rekta saged kinarya srana mandhaping nugraning Gusti ingkang maha welas asih. Nugraha ingkang datan kanyana, nugraha ingkang datan kiniru, wujuding pradiman kang bisa nyambung marang sari silahing keluarga. Ingkang datan sanes inggih putra-putri ingkang soleh, putra-putri ingkang solihah, solihun lidinihi wasolihun lizamanihi, putra-putri ingkang wani marang bebener, wedi marang kanistan. Amin ya rabbal alamin.